Nelongso rasa rasane tangi jroning hatiku yen kelingan esuk kemuyumu laras swara kendhing tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku terus liramu. Kerasa wis suwi nggonku ora ketemu kebuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warangana sing tak tresno uga bisa urip tentrem mulya. Ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku ora bisa nyawang tumete sing loku brebes milih ana pikir apa tresno iki pancen aku duweni. Tresno iki bakal dadi cerita tresno marang tonggone ditresno kerasa wis suwiku nggonku ora ketemu kebuka hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warangana sing tak tresno uga bisa urip tentrem mulya. Tanpa bisa nyandeng aku ora bisa nyawang tumete sing loku brebes milih ana pipi apa tresno iki pancen aku duweni. Tresno iki bakal dadi cerita tresno
rasa wis rindu konku ora ketemu ketika hatiku krungu suaramu aku mau bisa ketemu waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya bisa yang aku bisa nyawa tumete sing aku brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen aku duweni tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Sponsor oleh Susu Murni Nasional.